konten Mbahyi kembali. Tak ning gone Rima. Karo golek soto. Entang naik sik. Entang naik. Pemirsa nggih. Anu kuncine montor. Nah, mau ke tempatnya Rima nggih, kemarin nggak jadi dikarenakan acara mendadak diajak Mak Besti untuk healing bersama grup obrol-obrol. Alhamdulillah matur suwun nggih Mak Dames ki nggih Mak Dames dari sini ngobrol-ngobrol banyak pokoknya. Matur suwun mugi-mugi Mak Dames dan keluarga semua sehat walafiat, paringi rezeki sing lancar, berkah barokah. Amin amin Allahumma amin. Tak langsung cus tenggene Rima. Belum ke tempatnya Rima. Anu nyoto dulu. Mak mengke Rima dibungkuske napa? Soto napa, Bas? Mboten napa-napa. Sukani nasi sing kathah nggih. Enten mangkok ibu. Oh, nggih nggih. Soto. Mak gorengan nak tin, mendet gorengan, mendet kerupuk, mendet niki lho enten ndok asin lho. Oh. Ote-ote, Bu. Iya, ote-ote. Niki monggo jenengan mendet, Mak. Es campur. Oke. Tak duduk sana dulu. Pak, teng mriko nggih, Bu, nggih. Nggih. Monggo Pak panggen saya kepenak. Oh nggih Pak teng mriki. Salah penak Pak. Langsung seneng ngene Intan, Mak. Intan langsung deglek. Ndeknane anu Tan, parine dhuwur-dhuwur iki wis ngene. Wis bar panen. Menunggu nggih, Mak. Pemandangannya sawah mengke liwat sepur liwat tuh, ada sepur. Ini ngisor wit ketepeng pemirsa, jadi pemandangannya sangat indah, adem nih ini. Itu loh tuh, bisa memandang sepur kereta api. Iya, juga lagi anu kargo barang iki dok. Oh seneng ya kan? Wanjang ya. Cuma sing gurih gak enek nganune, gak enek kontainere. Cek didoli. Antri. Masih antri. Gong didoli. Wis aku tambah ndremimbil nggih pemirsa, soalnya kan ada musiknya bukan di tempat Ibu Soto niku mboten, tapi di warung yang sebelah. Nggih, dadine nggih kudu beruk-beruk. Bah. Kayak kinara dijak Tan. Bah. Matur suwun nggih, Bu. Belum. Iya sih, sabar. Sabar. Mas Biksi di mboten ngene nggih. Wis langsung mawon lho. Mboten sangkan motor ya. Ndang. Dalem eta lho. Dipoto Ibu sik. Dipoto dulu nggih, Mak nggih. Nggih. Luwe Abdul. Pun. Ndang si Mam. Iki aku kabeh Mbak Intan. Iya, Mak semua ya. Anu Dok, kutah lho, Dok. Kutah lho. Nah, monggo Mak diunjuk segerane. Oh, seger banget apa pemirsa ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Saman balik jalan. Seger-segerane dulu baru sotone. Sik Tan sabar Tan. Piye Tan rasane Tan? Maknyus tenanan. Maknyus Mak nggih. Susune terasa. Nggih, Mak. Susune terasa.
Susunya terasa nikmatnya. Lah niku Mak Yovan kalih Mas Yogi jenengan bungkus ke es napa sotone mengken? Yo. Ese ngoten lho Mak napa? Oh. Nggih, Mak iki tugasnya hari ini. Ndek mangi Mak rono pemirsa ngene. Ayo, nggone Mbak Indah wis beres. Mur kumbane akeh ayo masak ning nggonku. Besti, iki setrikonanku yo bertumpuk-tumpuk. Jadi makmur juga full cucian. Mak ngatini full gerusan. Sing pas tahun baru niku pas di napa nih? Karo tahun baru tanggal 30. Nggih. Dan terus niku. Nggih, Mak. Terus nggih, Mak. Bendin. Bareng aku. Mosok ya pemirsa, tak ceritain jenengan dari subuh. Belum gantian Tan. Nggih. Intan ki kan antrine kan datangnya carry ya belum nge-es dulu mana iya Tan ada nangkane Tan Monggo. Monggo pemirsa guys, cocok dengan suasanane. Mantul Mak es. Jus tenan. Oh nggih, matur suwun nggih. Sotone datang. Belum ya. Sabar nduk tangan. Nggih, Bu, boten Sabar matur suwun nggih, Bu. Nggih, boten napa-napa. Stan, entah sabar nduk. Nggih, kula wingking mriku mawon. Mriki. Nggih. Oke. Foto di ese Nggih, pun ese sampun lho itu lho sambelnya sudah. Matur suwun nanti Mak. Oke. Alhamdulillah. Monggo dinikmati dulu sotonya. Mbah ki nek ngarani soto, Mak nek ngarani soto Balong pemirsa. Soto Balong karena letaknya di Dukuh Balong nggih, Mak. Dukuh Balong. Terus desane desa Kapuan, Mak, betul? Mboten. Wangkot. Lho, Wangkot iki ndereke pundi Kapuan? Wangkot Kapuan, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora. Intan aslinya tidak boleh dibuat di sawah. Kalau sawah bapake kalau. Piye rasane? pakai jeruk ben Iya, mantul. Mak ini lho Linda Poris kenapa? Sinten Mak sing nyuting Mbak Indah niku Mendres. Ngene pemirsa. Pemirsa. Piye coba? Mbah kene ngopo? Mendres, Mbak. Lah nggih. Mendres, Mak Mendres, Repi, Linda. Terus Mbak Jess. Terus Sukma karo Mbak Rara. Wah, iki hari Jemuah berarti berangkatnya nanti setelah sholat Jumatan. Ngono biasane padha karo tim cowok. Jadi berangkatnya siang. Nek hari-hari biasa nggih biasa pemirsa jam 9 pun standby. Tapi khusus untuk Mbak Mel sama Mbak Del, aku tekok Mak emang sami Bu, sami kalih Mbak Sriwi Kutil. Oh berarti anu Mak, jam setunggalan nggih, kadang ngoten niku tesik jam pinten pun berangkat tok. Sip, semangat kabeh kerjane. Padha semangat kerjane. Walah intene. Sinambi ngek. Sotone sik lagi ese. Piye? Walah, Dek. Oh, alah, talil. Awas, kutah-kutah anak. Iya. Tadi pagi wis di ngetne sego goreng, tapi iki wis awan jirine Intan wis melorot ya, Nduk. Wis Moro tekan ndi, Nduk, Mang? kok jantung ya. Teko jantung, bola. Memang sarapannya kan jarene ning Gulu ya pemirsa pas jek esuk mau. Saiki wis awan apa menjelang jam awan lah saiki wis tekan jantung. Berarti engko sore berarti wis tekan paru-paru. Ngono. Munggah lah tan jenenge. Lah ini Mbak.
Iya, es yang dinikmati. Alhamdulillah ya Allah. Kok dibungkus norima ben maem soto, ben maem nasi, ben perutnya adem. Seger seger seger. Pripun? Dereng. Oh, dereng. Sampai kaya intan. Inu ya, Bu. Oh, dijajale lho. Sik makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya? Kan kecap. Mantep kok. Ibu ini diencing dereng sarapan kok. Sengaja, Mak. Dan nggih. Sengaja pengen rene mbek Mak Ping. Panasnya gak terlalu panas tenanan. Jadi ini langsung kena dipangan. Porsinya halit napa porsi gede? Gede mawon. Apa aku pealit ya? Nah, aku besok bar sarapan. Sampai maning pindho. Mak ya? Nggih. Napa-napa. Los, Mak. Nggih, kula nggih los kok. Arep boyak. Los Mak. Saya kurang siji sing kurang. Ya Mbak Intan. Kerupuk orangnya kayaknya ya Mbak Intan. Iya. Anaknya kerupuk biasa mereka. Lah kita mending, Mak. Wong wis entek kok. Ya Mbak Intan. Enak. Enak, sip. Enak kan? Heeh. Bu kayak kecap lah, Bu. Kalau dia Guys, wong matun guys ning kono. Wong matun. enggak apa-apa nduk, kecap lah. Aku nek soto ayam jarang. Nek Mbah Jamin kan Daging, Mak. nek 6.000 niku. Mbah Jamin 6.000. Tapi nggih jarang paling yo saulan pisan. Mbah Jamin gak Jamin itu tok buntung. nggih, nek gak yopan jaluk yo mboten nate mriku. Bariki mak ejek tugas negara. Urung bar tugas negara ku urung bar, guys. Piye atik leren ngene-ngene pe opo tak enak. Ijek tanduk nah ora? Boten aku suara ki, Mak. Oh, wis wareg. Oh, Porsinya pas, Mak. heeh. Enak ah. Weh, alah moncrot. Lah iya. Akeh men. Susune dereng diaduk lho, Bu. Nggih, Mak. Sing wit. Enak kelambine lho, Bu. Nggih, Mantep. Ngeten lho cacah nek nyuting episode sampai tekan pori-porine ketok kabeh lho, Mak. cah rancingan kok padha agak srewe gobel. Seger ta? Heeh. Terus enek nongkone barang ya? Nggih. Tanduk nek Mbak Intan. Boten wis lah. Mboten wis moh. Dia mboten wis moh. Wis tinggal es. Ayo kita santap esnya. Jawabane Intan boten Wis moh. moh. Boten wis moh. 3 kata. 3 kata. Berarti Sip. dia bener mumpun anu Mak, mumpun kenyang tenanan. Berarti ya ta. Terus betulnya tak buuk kademen aku. Nggih, nek Mbak. Wis aku tak terok. Lo nggih kademen, Mak. Es batu bagi bisa. Es batu terang nek manggo es batu ncrimpeti kok. Seger. Oh, tete kantil. Cat sore kan enak tete kan.
berarti cat elek iki. Nggo ngeri mangkoke ben gak. Ben gak padha mbek mangkok ini ya. Pun mak, terus mak. Terus pemirsa iki tiba saatnya wis selesai iki bungkusno Rima. Nggo minum barang. Mbak kok diem. Nggih, anu pun kenyang niki, Mbak. Oh, pun kenyang nggih diem. Mangke nek etese lapar nggih senam. Kalih guling-guling ngono ya, Tan. Duduk. Oh, nggih winginane. Enggal niku lho pundi Wonorejo. Sing mandhap niku lho. Nah, nggih. Saya bungkus Rima dulu. Ben perutnya ben apa ya? Ben kenyang, ben gak lapar. Ini nggone arah mau ke Kapuan nih pemirsa. Soto Kudus. Intan nunggu saya ada. Nunggu saya ada. Duduk. Baju Rima wis digawa. Iya. Oh iya wis digawa mama katone kono. Itu hijau ya dia. Dibungkus. Itu sotonya. Nggih. Bungkus soto. Nggih. Mama Sima. Tiga mama, sis ketemu Rima. Dok, Ma, Rima. Halo. Bawa nebuke. Ayo dimakan yuk, yuk masuk yuk. Ayo, salim. yuk. Ya, ayo nang omahku yuk, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes, ayo Nesa. Aku tuh apa ikut ke Mas. Apa nem tiga Mas? Saya masuk sik. Ayo masuk sik. Assalamualaikum. Ora coplok nduk ngendelong nduk Tan. Iya. Sik kurang ngene lho, Nduk. Megake ben awake ben gak dicokoti jengklong, Nduk. Mamsek ditumbasno Ibu anu soto. Iki lho nak. Kuwi engko diler ben dipilehi mae, pe dilondrekno Ibu Yuni ya. Dilondrekno kok nek sing wis gak kena dienggo ya wis. Sing diape engko dilondri. Guling. Mak mesek. Iya iki, Mbak. Sing mbok kek ning kene kae lho. Wes kok diurusi mae. Oh, wes gak enek, Mak. Ampun diadai sak, Mak, sing ten mriki, Mak. Oh, nggih. Lebih, Bu. Minum. Ayo tang soto. Apa? Gak gelem, Mas. Dimam. Aja boleh ini. Piye? Soalnya Bayu nih. Senene Bu Yuni. Sama. Pripun, Mak? Bismillah. Piye? Ini Pak Amas. Ayo. Iki jajanem ning ndi kabeh, Nduk? Iki Gak enak. apa, Bu? Iki lak jajan sing anggek toh, Nduk. Sing anggek digawakno buke. Ya wis ya engko dimamtangke ti Mama ya. Wis mam bareng. Intan. Duduk, Dok, duduk. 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 Wis mam bareng. Mana Mam? Dah Mam, Dok. Solo kotok wis mam bareng solo kotok. Wis dah Mam. Tak tumbasno jajan aku mah perene kok anu jenengan daleme pundi Dek Madosi Rima. Anu kula kendilan. Tak critani. Pripun? Iki soto tok cegane ora enek, Bu. Lho terus pripun? Siapa Ibu? Soto nduk segone dikene. Mia. Mia. Anu kul lho mbake wau pripun nek ngedoli anu bungkuske soto nggih maem nggih kalih nasi nggih Bu ngoten ni atik nasike mboten katut
Terus pripun, Mati? Manyang. Gleng, entang gleng tang, gentang gledang. Emas. Piye? Delok apa? Apa aku dibawa emas? Apa Diko sapa? Enggak, kan aku dibawa. Ini diblok ini. Geblok ki ngono. Diblok ini, Pak. Diblok ini. Sik. Tiba nang kono. Oh, tiba, Mak, tiba. Bu Yuni. Iya, digawakno baju Bu Yuni bagus lho, engko mbok pakai ben cuanti. Ya. Intan adek terus menyendiri. Halo, Le. Intan kelung go ning kono. Kiki. Iya, Mas Kiki. Apa, Mak? Apa ya? Klambi. Baju, Dok, ada celanane. Kaos ya. Kasih ke mangan. Lah pripun, Mak? Nasike tumbas ke teng pundi adek iso soto tok. Nasike tak jalukno Bude. Adek malu-malu. Bude. Ini, Mak. Intan. Intan. Mak. Piye? Ini kan apa aku? Iya, sik HP-ne dienggo kerja sik ya. Dadine Rima ben mlebu ning kene. Oh, Ki. Ki, mulih Ki. Walah, dikon mulih. Nang bahuno Ki. Ya Allah, le sampe. Dikon mulih. Kok nama ini mbok pangan apa mbok buak? Iki mbok mam apa mbok buak, Ki? Jajan iki mbok pangan apa mbok buak? Mbok pangan apa mbok buak kok? Heeh. Mbok pangan. Wes. Wis. Ki kok baju nem tak gawane nduk ya, di laundry ya. Sesuk nek wis piye ndang ngomong. Bisa antang si apeku juga Bioni. Andika Mas Jika. HP ku digawa Bu Yuni nalika enek Mas Dika. Lah saiki Mas Dika ning ndi? Apeku juga Pak Dita. Andi Esa kan juga. Sek ngaleh sakniki ora digawa Bu Yuni dadi HP-ne digawa Mas Dika. Anissa. Isa Ayuni juga Isa. Andika Ayuni Anissa. Mak. Oh, jika Pak Yuni. Tetep digawa Yuni. Tetep digawa Yuni. Iya, apa iki lo Kiki lo. Lho, lah wong Kiki ra roh jawane, Kiki wis ning kene ora mek HP ra apa-apa ya Le ya. HP-ne larang mbok jupuk ya Le. Lho, pinter iki Dek Kiki. Jawab wae. Nggih ampun pemirsa, demikian nggih. Nanti dilanjut lagi part selanjutnya. Cus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lapangan. Dadah.